iki hadiah 15 juta dijok karo apa pinggiran baju barate piro papat setengah karo 15 karo 15 19 setengah aku kelong karo tengah ngono bae cok kutu wedhus dibelah karo segone isik 18 Mas apa 18 ya isik 18 bagi telu 6 juta ya cok wong siji 6 juta ya 6 juta kayak engko paling jane yo lah anu kok kepotong umpan kuwi hitungane ora oke karo daftar ya jane yo ora oke jane ya wis dengan kayak engko nganu ku latum ning nggonmu wae cuman dadine ora apa jenenge ora akeh wong lho ning kandang kuwi nang kios kuwi lho ning kandang wae malah oh iya didum ning kandang engko karo wedangan ning kandang karo nganu lah ning kuwi cash apa transfer ya cuk lah nek pamane nek papete transfer kuwi sing genah sing cash kan genah baju barat kuwi kok genah cash diketak kene oh kuwi kok diketak cash engko ning didum karo takon-takon wedhus wedok ra apa cok apa teh sing arek ngolah sapa cok anune gampang nek kuping kok surati kok iso ya ngono kok nek le masalah le mangan sair ngono aja busahir cah busahir mati cok oh iya ya surati wae nek mamane madang-madang nek ora ning gunamu yo ning Bali ning gor apa oh iya ning gor bisa nyewa terus nek kuwi engko berarti nek 4,5 juta kuwi engko ya dhewe kate mulih nomane ditransfer oh ya isih nyekeli anak isih iso nek sing 4,5 juta kan kalau karo tengah rak isih 2 juta bagi telu juta nih cuk oh iya isih 3 juta ya isih 21 juta apa tenggo sing kuwi di saldo sik cuk malan sing anune sing apa hadiah sing 15 juta oh dadi ditabung kok dadi kok wong telu kan isih dijelengan 5 juta malah awet kuwi kan transfer berarti iya transfer wae malah kepenak transfer dadi nek ning dalan ku ora resiko bareng